Dia niku deg-degane mau, Bopo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku sedaya kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saderengipun kawiwitan pelajaran wonten ing siang punika nggih, monggo sareng-sareng kanthi ndedonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kegiatan wonten ing siang punika dipun paringi kelancaran. Monggo kawiwitan ndedonga. Ampun, alhamdulillahirabbil alamin. Saderengipun dipun lajengaken, menika kula absen rumiyin nggih anak-anak nggih, sing mboten sinten nika. Mboten sedaya, Pak. Alhamdulillah. Pacar ndi kira ketake ning endi iki? Oh ning mburi kae. Oh ya ketok nggih. Angkrem. Alhamdulillah berarti nihil nggih niki nggih. Nihil, Pak. Nihil, Pak. Wonten ing kesempatan punika anak-anak ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Pak Guru badhe nyampaiaken materi babagan pacelaton. Pacelaton niku napa? Wonten sing ngertos napa mboten? Napa nggih? Dialog, Pak. Ngomongan, Pak. Ngomong. Ngomong nggih, guneman, dialog langsung manunggalan itu. Nggih. Tujuanipun nggih lare-lare menika mengke wonten ing pelajaran dinten menika anak-anak saged nulis teks pacelaton kanthi unggah-ungguh ragam basa krama kanthi bener. Nah, menika wonten materi ingkang sampun Pak Guru siapaken. Nggih, sekedar nggih. Siap. Menika. Unggah-ungguh basa. Materinipun pacelaton nggih anak-anak sedaya kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bilih wau Pak Guru sampun ngandharaken pacelaton niku napa to? Nah, pacelaton niku pangertosanipun yaiku omong-omongan wong loro utawa luwih kang duweni ancas tartamtu. Ancas niku padha karo tujuan. Nah, niku gambare nggih. Wong loro ngomong-omongan tujuannya apa? Pados informasi lan sapanunggalanipun. Ajeng wonten ing pacelaton menika kedah ginakaken budi pekerti. Budi pekerti niku padha karo sopan santun, unggah-ungguh. Tata krama. Tata krama lah bener nggih. Tata krama, sopan santun. Ingkang sepisan nalikanipun nindakake pacelaton niku kudu ngatosaken ngadeke. Nah, ngadeke piye? Kok karo malang kerik? Wah, napa pripun? Malah jak gelet, Pak. Pacar kulino niku. Niku kedah dipun gatosaken nggih. Lah ini belum selesai ternyata. Ini dulu. Ajeng nomor kalih nggih menika lungguhe. Lungguhe iku piye? Apa jegang, apa karo ndodok, napa nek misale lenggah nggih. Apa pripun lah menika kedah dipun gatosaken. Ingkang salajengipun nomor 3 nggih menika banter liriye swara. Nah, mboten pareng kalih bengak-bengok utawa alun-alun ngomongnya. Nah, sehingga napa menika ingkang dipun ajak guneman nika mboten mireng. Polatane iki padha karo mimik wajah. Apa karo merengut? Wah, ngono. Apa karo nesu, guyu? Nah. Ngaten nggih, terus kedah dipun gatosaken. Ingkang nomor gangsal nggih menika intonasinipun. Intonasi iki padha karo nada nggih, tinggi rendahnya nada. Nggih apa ngomong karo ndelujur, datar mawon. Nah, apa nganggo gaya bahasa. Mudeng ora Mas Fajar? Dong ora? Dong banget, Pak. Oh, nggih. Jelas nggih? Nah, Jelas nggih. ingkang pungkasan nggih menika kedah ginakaken unggah-ungguh basa lah nika nggih. Terus intinipun nalikanipun nindakaken pacelaton omong-omongan nika kedah ginakaken unggah-ungguh basa kanthi trep. Nalikanipun ngendika utawa ngomong kalih tiyang sepuh niku kedah ginakake basa ingkang napa? Apa nggo basa ngoko? Nah, apa nggo basa krama? Nah, lan sak pendalanipun. Ingkang salajengipun anak-anak ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lah menika wonten gambar. Nah, coba pertanyaan rumiyin nggih. Kira-kira nah sing angsal ginakaken unggah-ungguh basa krama niku nomor pinten mawon? Nomor 1 niki tak jelaske niku enek gambar Ani karo ibuke.
niku nggunakake basa krama napa basa ngoko? Kira-kira. Ngoko. Rama. Ngoko. Pak. Krama napa ngoko? Ngoko. Masa ngoko, Mas. Anake nggih ngoko. Ani marang ibune ya kudu nggunakake basa Rama. Oh. Nah, niku ngganggu ngaten nggih. Hmm. Nomor kalih menika wonten gambar Pak Tono marang anake utawa karo anake. Niku nggunakake basa krama napa ngoko? Ngoko, Pak. Nah, ngoko nggih. Yang anake dhewe ngoko angsal bareng. Yang sepuh dateng tiyang alit menika angsal ngginakaken basa ngoko. Gambar nomor 3 menika Mbak Siska marang Bu Guru nika ngginakaken basa krama napa ngoko? Krama. Krama. Wah, pinter-pinter nggih. Ingkang pungkasan Putri karo Fatimah ini koncone dhewe nggunakake basa napa kira-kira? Ngoko. Ngoko napa krama? Ngoko. Wah, pinter Mas Badar pinter ya. Ketake turu wae kok pinter men. Gek japlak. Ngerti sak denge wis sekarang niku, Pak. Gampang nggih, kinten-kinten nggih. Oh, gampang banget. Ganggu niku gampang. Nek paham, nek ora paham ya engko ngomongnya sak-sake. Ha he ho nyandi wis apa urung. Nek kok kedah dipun Dona biasane. Dona, Pak. nggih, menika wonten ing materi siang punika nggih anak-anak Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun mangke wonten tugas saking Pak Guru damel teks pacelaton nulis nggih, nulis teks pacelaton kanthi ragam basa krama ingkang trep utawa ingkang leres nika pripun. Mangke nggih. Niki saderengipun napa menika nggarap kula damel kelompok rumiyin nggih, kelompok setunggal ketuane mungkin Mas Fajar nggih. Ajeng kelompok kalih mungkin Mbak Khori ya. Kelompok 3 mungkin Pak Joko, Mas Joko, kelompok sekawan pinten wau, kesupen kula. Kelompok sekawan pinten? Bu Ari nggih. Nah, Mbak Ari. Siap, Pak, siap. Nggih. Nah, kelompok sampun napa menika enten LKPD nika ingkang kedah dipun garap. Nika disimak rumiyin, monggo LKPD nipun dipun simak rumiyin nggih. Nah, mungkin ingkang dipun garap menika. Pundi, Pak? Sekedap. Iya. Udah ada semua. Nah, niki nggih. Kelompok setunggal niku mengke gawe teks pacelaton. Jumbuh kali swasana niki. Swasanane lagi ngopo to iki? Wah, tinggal nggih. Oh, lagi maem. Paragone sapa mawon bebas. Misalnya nomor setunggal mengke Mas Fajar, kali Pak Joko napa kalih Bu Ari napa bebas niku nggih. Miturut kelompokipun piyambak-piyambak. Kelompok kalih nah menika damel teks pacelaton ingkang jumbuh kalih swasana menika. Iki gambar lagi ngopo to iki? Nomor 3 mekaten nggih, nomor kelompok sekawan nggih ugi mekaten. Nggih. Nah, meniki tugasipun damel teks pacelaton ingkang sampun napa menika jumbuh kalih gambar ingkang sampun dipun bagikaken. Nah, Ya, Pak Guru. nggih pripun? Garap jeng napa niku? Bisa niki, Mas. Oh, saniki. Barpodo. Iki mau rada ngalah. Niki. Dilewati. Nggih. Ning mengkirse niki kula lajengaken pengen. Nah, niki penjelasan saking Pak Guru rumiyin kajenge gampil. Nah, mangke angsalipun garap anak-anak sedayanipun. Unggah basa menika wonten kalih nggih sejatosipun. Nggih menika basa ngoko lan basa krama. Nggih, Pak. Menika dipun perang dados kalih melih. Ora nggo lugu halus. Lugu halus, ngoko krama wae cukup. Nggih, Pak. Ingkang salajengipun penganggone basa ngoko lah menika. Wonten gambar menika bocah karo bocah niku nggunakake basa ngoko. Arep ning ngendi? Wis mangan apa urung? Ayo dolan. PR-mu wis mbok garap apa urung lah menika angsal.
utawi wong tua marang anake. Nah, bapak utawa ibu marang anake niku angsal ginakaken basa ngopo. Pak guru yang murid-murid yang bocah-bocah niku angsal. Cah, kowe mau kok ngendi niku angsal. Ning nek bocah ten murid niku mboten pareng. Ginakake basa napa? Nah, menika. Ingkang salajengipun kedah ginakake basa krama. Penganggone basa krama nggih menika nomor setunggal. Anak marang wong tua. Nah, niku mboten pareng nek bocah nyang wong tua niku, "Mbah, wis mangan urung, Mbah?" Niku mboten pareng nggih. Utawa nyang Pak Guru, kowe nggih mau kok ngendi? Nah, niku mboten pareng. Kedahe pripun ginakake basa krama. Pak Guru, panjenengan wau saking tindak pundi? Nah, makaten. Utawi simbah, panjenengan pun dahar napa dereng? Ingkang salajengipun marang wong kang luwih diurmati. Usiane padha, umure padha, ning luwih diurmati nika kepareng ginakaken basa krama. Nah, menika wonten tuladha nggih anak-anak ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, contone makaten. Nika wonten gambar anak bocah karo wong tuwek, karo mbah-mbah. Nek basane pripun? Nah niku. Kedahe pripun? Simbah badhe tindak pundi? Niku leres. Mboten pareng kok. Simbah arep nyang endi? Nah, sing kulino ngoten niku. Nah, sinten? Enten sing kulino napa mboten? Hehe, gula. Biasa Pak itu. Ajar Pak, ajar. Kuwi lenggah ngarep Di, dhewe. Mbak. Oke. Nomor kalih. Nitih napa, Mbah? Kedahipun ngoten, mboten pareng kok. Numpak apa, Mbah? Nyang Mbah kok numpak apa? Nah, niku mboten. Numpak jaran. Kedahipun nitih napa? Sampun dahar napa dereng, Mbah? Nah, wis mangan apa urung, Mbah? Nah, mboten pareng niku. Ingkang pungkasan monggo kula dherekaken, Mbah. Ayo tak terne, Mbah, niku mboten pareng. Ngapa kok mboten pareng? Amargi mboten trep kalian unggah-ungguh basanipun. Nika wonten gambar malih. Contonipun nggih. Ragam ngoko lan ragam krama. Nah niki adine rekane sing nggawa laptop niki masih. Adine ginakake basa krama. Mas, pripun kabare? Nah niku mboten pareng, Mas. Piye kabare jane nggih mboten napa. Ning nalikanipun micanten utawi guneman omong-omongan kalih tiyang ingkang dipun hormati kedah ginakaken basa krama. Sakniki kegiatanipun napa? Ngasta wonten pundi, Mas? Enjing-enjing kula tak sowan griyane jenengan nggih, Mas. Nika pareng. Lah masing nggunakake basa ngoko. Apik, Dik, aku saiki nyambut gawe. Nah, ditangkleti ngasta ten pundi? Oh, aku nyambut gawe ning kene, Dik. Oh iya, tak tunggu lan tak panjenenganipun. Nah, menika ugi gambar malih nggih, kajenge gampil mangke angsalipun garap tugas. Ragam basa menika kados mekaten anak-anak. Terus wonten tiyang nalikanipun micanten utawi guneman kalih tiyang ingkang langkung sepuh menika kedah ginakaken basa ingkang trep ingkang pas. Nah, terus jumlah atau unggah-ungguh basa ingkang sesuai utawa pas. Katen nggih. Menika wonten ragam basa ngoko lan krama. Mbok menawi anak-anak ingkang dereng paham bahasane krama mangan niku apa to, Pak? Aku ora ngerti kok. Mangan yo ngerti ku mangan, malah makan makan. Waduh, lah piye iki? Enten sik ngomong ngoten niku. Mangan niku basa kramane napa enten boten? Ivan, Pak. Ivan. Madang. Napa meleh? Madang. Wah, sing pasang ya enten nggih. Natal. Nggih. Ning ingkang baken nggih anak-anak ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, menika ragam ngukulan ragam krama. Mengke wonten krama madya lan sapanunggalanipun. Nah, nika Pak Guru jelasaken basa ngukulan krama kemawon. Mangan niku kramane napa? Medalipun. Nggih. Ngombe niku ngunjuk, turu sare, tangi wungu lan sapanunggalanipun nggih. Wonten tuku, mundut, lunga, tindak, mulih, kundur, numpak, nitih lan sapanunggalanipun. Wonten omah niku wonten griya, mengke wonten dalem, abang, abrit, cerita niku cariyos, nggawa, ngasta lan sapanunggalanipun. Ingkang pungkasan, nah menika nggih kangge njangkepi mengke kajenge anak-anak sedaya napa menika gampil angsalipun nggarap tugas. Nika carane nulis pacelathon. Nggih, nomor 1 jenenge paraga kudu ditulis.
Paragone sapa? Joko ya Joko, Fajar ya Fajar lan sapangalipun. Lah sak sampune jenenge paraga kudu napa menika enten tandha titik loro nggih, titik 2 setelah nama sakwise jenenge paraganipun. Lajeng ingkang nomor 3 carane nulis pacelaton sakwise titik loro nggih menika kudu nganggo tandha kutip. Titik 2 di atas. Mboten paham tandha kutip apa to? Ingkang pungkasan menawi wonten keterangan panggonan lagi ning terminal. Nah, misalnya ngoten nggih, niku ngginakaken tandha kurung. Wayah sore. Suasanane napa lagi mendung napa udan lan sapanunggalipun. Nah, makaten caranipun nulis napa menika pacelaton. Menawi mangke wonten pitakenan saking anak-anak ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kasumanggaken. Saderengipun garap napa menika tugas ingkang sampun Pak Guru bagiaken miturut kelompokipun piyambak-piyambak. Sampun, Mekaten? Bapak. Nggih. Nggih. Menawi mboten wonten tugasipun sampun nggih alhamdulillah sampun dipun garap sedayanipun. Menika wonten kelompok setunggal kalih 3 alhamdulillah pun kirim sedaya nggih. Ampun dados sedaya. Pinter-pinter kok. Nggih. Praktek maca coba perwakilan kelompok setunggal mawon. Mas Fajar kalih Pak Joko nggih wau. Mas Joko ya. Oh nggih. Bu kula kalih Monggo. Mbak Kori. Nggih. Kula Mbak Kori. Nggih. Oh nggih kalih Mbak Kori monggo. Niku gambare wau Praktek ta. mawon. Nggih. Nggih. Monggo Bapak Ibu katuran daru piyen. Ayo Dek, gek ndang dimaem. Ayo Kor, gek ngomong Kor. Nggih Mbak Kori, Oh, nggih. wangsulane pripun? Wah, menika sekolah upgrade nggih, Bu. Orang sangat medhi niki, Bu. Oh, lah nggih. Lah contone makaten nggih, alhamdulillah pun pinter-pinter wis bijine 100 kabeh. Amin, alhamdulillah. Nggih kelompok sanes nggih iki makaten. Nggih amargi wekdal kula kinten cekap nggih anak-anak ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dados ingkang baken wonten ing pepanggihan siang punika materi pacelaton bocah-bocah kabeh supaya nggih harapane supaya iso nulis teks pacelaton lan mangke saged ngomong utawa ngendika utawa guneman miturut unggah-ungguh basa kanthi menawi cekap semanten nggih. Oke, pepanggihan lajengipun materi sanesipun menawi wonten kekirangan saking Pak Guru nyuwun agunging sampun pangaksami. Kula kinten cekap monggo dipun akhiri kanthi waosan donga sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil Amin. semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Pak Bran. Matur nuwun Ibu. Nggih, Pak. Sampun cekap. Nggih. Betul wonten nggih masukan. Boten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Bapak. Wonten kalipun. Nggih. Nggih. Nyuwun sewu Bapak Ibu kula acungi jempol. Grup niki kompak sangat. Kompak banget Bu. Kompak. Lan media niki jempol. Alhamdulillah. Kula anu jempol sangat kelompok ini kompak. Lah kalau yang kelompok C nggih, Masya Allah. Kelompok C kados Kelompok ngono. sama Ya dereng Allah. to, Bu. Kelompok Ingkang- perticing to. Kenging nopo, Bu? Kalau ini dereng perticing mawon ning TPP-ne tasih amburadul le. Oh, RP. TPP tasih amburadul lho. Kelompok C nggih, kelompok ipun meniku. Niki dibimbing kalih dosen imung. Maksud kula blok niku lho blok ke Bu Rahmawati nggih. Bu Rahmawati. Nggih to, kelompok C niku. Kok mboten kompak lho piyambak lho. Maksud kula menawi kagungan nggih di-share ngoten lho. Kados kelompok niku lho kula iki sampe ngeten kalau wingi. Slogane to niki pokoke hore Bu Ibu. Kelompok anu niku lho kok kompak lho ngoten lho. Niki kok mboten kompak. Lah mosok RPP mawon dereng anu kalau wingi. Makane kalau Bapak anu Pak Surono lek ngendikan lho.
Kelompok wingi sik ngoten to kula wingi. Mancene pun ngaten kenyataan. Nek niki kula acungi jempol lho niki. Estu. Matur nuwun, Jadi pun nggih sae. PPP niki nggih. Foto riyen Bu, foto riyen. Saderengipun kula pamit Foto riyen. atur riyen. Nggih, monggo. Foto riyen Bu. Barber ticeng rupane sik 1 2. Oke, ampun. Nggih, ngoten nuwun Bapak Ibu. Nggih, sami-sami, Bu. Mugi sehat sedaya. Kula nyuwun pangapunten. Amin. Menane penggale, kula kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula gabung nang dipun ing Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sik, patani sik. Nggih. Stop recording.